rusak-rusak idunya nek ana wong alim fasik. Tapi luwe rusak wong bodoh tapi ahli ibadah. Mulane kita bodoh ibadahmu coba terbang. Perkarane kok karismatik, nek karismatik fatwam dideng. Wis biasa wae. Mumet salat qobliyah, qobliyah tok ya qobliyah. Ora usah qobliyah dhuwur patang rakaat, badhe dhuwur. Kena bodoh aja terus karismatik omongan hati-hati. Atok brawokan ben ketara klirumu kok malah hati-hati. Kena hati-hati malah nak keliru gak? Ketoro, apa seliru urusan agama. Mulane Habib Zain bin Semit ketika ngarang Al-Manhajus Sawi gada cerita orang ahli ibadah budu ngaji mbek kiai ini diterang jenenge zina iku wong lanang bersetubuh mbek wong sing ora bojone. Dekne iku mau rabi mergo mong rumah. Akhirnya tuku khimar wedok dinggo pelampiasan saiki. Bareng takon, aku lakon iku piye, Cung? Kan boten zina, niki kan boten wanita.